Kuda budaya. Dumateng para penonton sedaya katuran pinara ingkang sekeca lan uga katuran amirsani pagelaran dalu menika. Yo! Kuda budaya. Kuda budaya rehanku obah suki. Hop. Wah, sayuk Gerdika sing ati-ati ya mangkon. Ya iki lho Mang, kowe. Nengge para satriya-satriya kuda budaya. Hey. Hot. Hey, hop. Hey. Ha, hey, ha, hey, hop. Loh. Hey, oh, hey. Wah, yo. Ya iki Mang kowe. Sigrak lan uga trengginas elo. Ayo Ger. Ayo ngopo ulah katri gelat karo sakjroning. Palagan ana pabrik gula Maja Panggung. Ya, kowe lah dalan iki lho. Op. Wes. Ho, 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 op. Yo. Yo. Sarelan uga sing ngalon wae.
Jonggir. Arsa sing hati-hati le. Hop, bun. Hei. Alon wae cah bagus. Ah. Oh. Hop. Wah. Ya, toh kaya mangkene to prigelating dening para satriya-satriya kuda-kudaya man. Wah. Yo. Ja. Sayo rukun kumrakot bareng tumandang rapat jogeti sayo hanyang semake jangan dikeri sangga runtut tambo seni ranguji mania gawe saksame ngati Sayo rukun gumaragut bareng tumandang rampak jogete saya enyeng semake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu ciwania gawe sengseme ngati Ayo, oh, oh, Rayena para satriya-satriya ngger cah bagus. Sing ati-ati anggone makarya sesarengan kuda budaya. Oh, hey, yo. Ha. Ditata barisane lenggah sing den rapi yo dewe. Oke. Vokale rodok tambahno bos. Vokale kontrol. Hey. Oh, hey. Ya. Ayo. Loi. Jos. Yo. Ya kaya makene nger weh. Jos. Ya. Oke, oka, la, da, ha, ya, iki piye goyangange penake kok kaya ngene
Rimongane kreasi Jawa Timuran kanggo joget kreasi ning jaranan iki piye aduh aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene Rimongane kreasi Jawa Timuran kanggo joget kreasi ning jaranan ho a a e a a o op das hae goyang sithik hae Niki tasih sesarengan kuda budaya. Sepindah malih katuran pinarak dulur-dulur para penonton sedaya. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namaku Jenengmu Fitri Aini. Elah dalah yen kaya mangkon aku iso tepang karo sliramu wong ayu. Nggih Kang Mas. Asik-asik. Ho i a i i a i i a i i a i i a i i a i Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu tolong aku Sudirman 38 boleh kau tahu kenalan namaku Fitri Aini itu namaku goyang titik
Yang Siti. Hop. Yo, la. He. Ya. Ha ho. Ye. Oh la. Hosa. Ye. Yo lo. Hola. Ye. Lo. Hey, up. Ye. Ayo. Bodore sing alon-alon kuda budaya. Asik, op. Nah, yo. He. Lo. Op. Dikepenake sesarengan kuda budaya. Lan ugi kanturan pinarak kanca-kanca khususipun wonten wingking ingkang katebih rawuh wonten ngajeng lan uga wonten iringan dalu menika. Seponggo berhibur sesarengan kuda budaya. Impen kode bengi kae ilake si manuk podang saiki wis bali maneh mencok ning witing as mara ngocehan jaluk pakan si podang aduh impenku aja ucul yo tak udang Yang Siti wis sumilir
Sasarengan kuda budaya Kuda budaya. Katuran Wilujeng Dalu. Selamat malam buat para penonton. Sasarengan kuda budaya. Harga besar budaya matur nuwun, mlayu budaya, anuga kanca-kanca diri budaya matur nuwun Bapak Ibu. Sopro budaya dikasih. Say.
ning atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang sehmu gawe bombong ing atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti elingku nganti saiki rina wangi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng kok aneh mung gawe bore esamu nujan nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora matuk becikmu yen kepethuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe yuk ayo ya ya ayo dit dit ya yo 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 ayo bel apel yo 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 ya yo budaya lo iki ya ya
Yo, yo, yo. Oh, bar iki giliramu bel. Ayo. Yo, yo. Ya, ya. Oh, oh. Yo, yo. La. La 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 la. Ah, ya. Oh, oh, yeah. Oh, oh, ha. Yo, ha. Oh, oh, yo, oh, ya. Ha ha. Oh, sugeng dalu Pak Sapani. Pak Sapani, Pak Sapani. Oke. Dah, Mas Aris. Ya. Lo, lah, lo. Lah. Lo, ya, ha. Oh. Ya. Sing tatak yo yo ya yo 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 lo yo ya oh oh lo yo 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 lo ayo bel ya wis to Pak Pri ayo bel sing tatanger sing manut boponger iki wayahmu ger ayo ayo terus ayo kanca kuda budaya padha goneng jaba ayo Pak Gemuk
Ayo jaranane padha diadiwan wah. Iki njaluk mangan iki ta. Ya, jaranane njaluk mangan, Pak. Ayo lo popo dasar lan ugi pangipun Bapak Wiji. Lalu gawan pun Bapak Sampir aku yo ninggal ditone balik. Wah. Ho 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 ho. Ha om. Oh. Oh. Wow. Harimau. Harimau. Wah, hey. Mbahmu kono dengan senyum manisnya, dengan senyum manisnya yang sangat menggoda mbahmu kono. Jajal linger. Hae. Jos. Sik Kang. Sik Ben. Sik Cita. Hop. Apik. Bolo ngopi semuanya, selamat malam. Diucapkan kepada teman-teman untuk malam hari ini. Terima kasih live streamingnya bersama Kudo Budoyo. Dan juga ada bintang audio profesional, matur thank you. Oh, hei. Di Lukas Butut, hari ini kowe. Ayo. Sek. Ayo lo. Mas P. Wah. Ho. Mas P nggak mau kesini. Dia takut ketiduran. Wah. Waroko Rayitno Kudo Budoyo. Iya.
Hop